saking kelas 9A absen 16 dados Prabu Munting Wangi. Kula Trisa Adia kelas 9A absen 12 setunggal dados Dewi Kartika. Kula Monika Narati saking kelas 9A absen 19 dados Dewi Mutiara. Kula Gitani Sauria Zahra kelas 9A absen 11 dados Dewi Srimenge utawa disebut Nirwana Tugul. Kula Fadila Santitia saking kelas 9A nomor absen 9 dados dadi Pangeran Andika. Kula Sugian Caksono saking kelas 9A nomor absen 9 dados Tabib Malaysia. Kula Ancoyo Wirjaksa saking kelas 9A nomor absen gangsal dados Tabib Arab. Sawijine wektu ana raja jenenge Prabu Munting Wangi. Raja kasebut duweni permaisuri jenenge Ratu Dewi Kartika lan duweni anak wadon jenenge Dewi Srimenge. Sahajen Prabu Munting Wangi wis duwe anak wadon sing ayu banget, nanging Prabu Munting Wangi kepengin duweni anak lanang kanggo dadi panase Prabu Munting Wangi. Aku yakin dan anak wadon lewat ini iso ngandani aku mimpin negara ini. Orang tua yo. Baik, cakupan mau dinunggu menjadi Dewi Mutiara. Kami sekrumusi kalau mau Dewi Mutiara duweni niat elek arep mateni Ratu Dewi Kartika. Tujuannya yaitu supaya Dewi Mutiara bisa nikahi Prabu Munting Wangi dan bisa nggandani Ratu Dewi Kartika dari permaisuri. Iya, dan aku ngandani Ratu Dewi Kartika supaya aku bisa rapi karo Sampai ngomong lagi nih. anu Sampai di mana lo? ibu bener-bener Kalau terus saiki kuno gue kali Dewi Kartika. ini kesempatanku kanggo mateni Dewi
Dewi Mutiara pengen Pangeran Andika dadi panerusé Prabu Muninggoni. Dewi Mutiara duwe niat kanggo gawe Dewi Srengenge penyanyikan. Banjur diusir saka istana lan anake bakal ora duwe pesaing kanggo dadi panerusé Prabu Muninggoni. Dan aku mau menggaya menyandung aku mau gawe awake Dewi Srengenge disulek. Aku pengen kowe menang belaan ketiak kanggo nemoni dukun kemajuan ning negeri. Lan kowe ngomong nang dheweke yen aku ngomong dukun mau gawe awake dhewe sendiri. Wis berapa ya? Mau pergi aku. Ya Allah, mau pergi. Ono apa, Nduk? Sik yo, tak celukno tapi bisa yo. Ya Allah. Tabir. Assalamualaikum Prabu. Waalaikumsalam. Iki anak kula ora gue. Tolong jenengan tambani nggih. Oh nggih. Sis, maaf enggak nih penyakitan. Boten nih Prabu, belum boten sakit nambahnya naik panjenengan. Tabir. Iya ki Romo. Tapi niku ora iso nambani kula Romo. Wis yo, Nduk. Sabar, aku sik ono to biji maneh. Iya Romo. Saking Arab tabir. Tabir. Assalamualaikum. Kok dari anak kula loro. Tolong jenengan tambani ya. Orang pun kok ngene. Kok namanya ya? Sampai kabeh ketian penyakit sekolah bisa ditambani. Dewi Mutiara akan Prabu Muninggoni kanggo ngusir Dewi Srengenge. Apa ora? Makanya pikir penyakit Dewi Srengenge itu gak salah ya Mas. Itu bakal berubah. Mau bisa. Yang ngono, aku bakal ngusir anakku supaya anakku ora dadi langsung rasa ning negeri ini. Bener Mas. Duk, aku njaluk kowe minggat saka istana iki. Gawe sementara wae, Duk. Nganti penyakit kumahan, Duk. Nanging kula boten maksa Romo. Nanging kuwi kabeh apik kang bawa. Yen wonten Bapak kula lakoni lan kula bakal ikhlas saka istana saniki. Akhirnya Dewi Srengenge minggat saka istana. Seminggu Dewi Srengenge mlaku-mlaku nganti nemu sebuah wastu geni. Banjur Dewi